Nah, Foto. Jadi wong sing takok Mbah Dawat inilah beliaunya Mbah Dawat. Rumahnya Bojonegoro Bos. Sekalian tadi awake dhewe pas mulai ya. mampir. Mampir. Miriati. Tapi main di Mbah sampean. Mburi. Mbah sampean Bojonegoro. Biyen tau ngobrak kok lali to. Lali. Didik kula. Sing karo ning Jatiri, karo Ren barang karo Lah iki mungkin nek obrak mungkin rem iki. sing ndi sing enak ya. Kathah kuwi. Wah, kathah pundi-pundi. Akeh tenan. Iki. Ombetan tete yang medal kok. Iki udut iki lho, nang udut Surya ben rada anu. Rada gaul, Mbah. Non. Kan rada gaul. Ombetan tete yang medal babar pindah. Lah sabene sing ngremet kula kali temino. Wis oleh pira karo temen. Celeng. Alah, mboten asal sakniki awet labo. Dadi temino langsung ngebleng teng mriku. Denane ini ngobrak Pak. Kali bagus. Nggih medal 6. Sing bedil mun nika. Mun, oh Tomun. Nggih, Tomun. teng Sarsilit lho. Kula terus dibualeni malih. Mbono kula ning ngesakno Pak Agus lho marani Tenggara Pangkulon Bengkale. Nggih Pak, kula ikuti biar seneng monggo bedil kula. Heeh. Mbok obrakno metu 6. Nggih, Gede-gede. sing sekawan waken. Sing bobot 50-an. Nang bedil niku wedak Pak. Gak mati. Pak Agus kula tanggapi. Tahu bedil sering gak lah Pak. Sering Mbah biasa bedil. Lah biasa mboten kenging. Wah iki. Tetangga. Jadi Mbah Dawat ini anu, beliau gak iso bedil, yo gak iso kena pergi ning ndi mlaku ya Mbah kowe. Lah mboten mlampahan ndak sepundi mungkin berangkang di Senen Tiang. Wah iki jawaban. Aku mbobrakno bolak-balik lembah kok iso lali. Lah kula berat taune medal napa mboten? Metu nang Jatiri tapi Mbah aja banter-banter malah mbok ngene dek mlayu kae karo duwe karo leren. Lah bene Pak Lurah Pajeng kok malah semaput teng dhuwur kula obrak walah gedhe mboten ukur nika sak menten iki lha wae. Jangan ya. Nggih. Kok obrak sing gedhe Mbah. Lah kula obrakno malah semaput teng dhuwur. Sing kula iki Basarito. Semaput. Lah semaputnya ngerti celeng gede. Ngerti celeng semaput ogel semaput. Nggih. Astu kok. Masuk semaput, Mbah. Nggih. Teng dhuwur nyamper. Basarito niku sama tangklete ya. Iki Mbah sampean umure pira to, Mbah? alah nggih enten 70. Yoga kula barep pun sekawan desa. Anak mbarep wis 40 umure. Nang ndi mlaku kaupat. Sakniki umure 70. Nggih. 70. Iki 70. Jamune apa, Mbah kok? Budale nak ning bawon iki jam pira, Mbah? Subuh. Alah mboten semerep matine Lampung. Mulih nggih Lampung mekan. Mangkat nggih tasik mekan. Matine mboten semerep. Jam 3 nggih mangkat. Si peteng ya lho, Bos. Sik peteng sik enek lampu ya berarti. Dadi lampu mati niku mboten Ro. ngerti. Ya jek mekan wae ya. Budal bengi lho. Oh, budal jam maksudnya budal jam 3 bengi. Ya Lampu ini kan sik mekan. Jam mekan. Lampu ya ini mekan. Mulai bar magrib ya mekan. Matine lampu ra ngerti. Ora ngerti. Setiap hari. Nggih. Sikile sampean nek laker ya. Ada lho, Duk. Iki Nek baone sing awake dhewe aku cara kebacok. ngidul ki Sekar. Nah, cara mlaku ngidul ning Sekar. Duk kene iki. Iya. Kuwi setiap hari. Iya. 7 kilo langkung kok kowe ngriki. Iya, caruban ngene dhewe. Kumpul kali kelampoke 7 kilo. Tongkeno. Biyen gak belajar sepeda kuwi gak iso, Mbak. Nggih saged ngontal. Ngontel. Itu ati guyuti yang. Jogone pinten? Itu. 7. Pitu, Mbah. Tapi pun Mencar di dhewe. nggih pun.
Betul kada kajil muri. Mbah Dawat Bos. Benjing enten Ren. Sasarita, mengke rasian, mengke sing ngobrol tiyang kalih mawon pun ngatasi. Jenengan karo sapa? Rasian ta mengke rasane. Lah mungkin bedene pinten? Lah sampean njaluk bedel wong setangga loro enek kok. Enten. Lho, ning omahku enek bedel akeh. Nggih, pun teng putih nggih kathah niki. Mbah Dawat Bos. Lah sing tegalane sampean sing kulone pos kok digarap kan. Ampun kones to, mboten digarap saniki malah luar. Sedaya bano. Lemah duduk, Nggih, sakitane. saitane. Dan niki sing mangan jagung kene sagru niki arahan 8. Calenge. Iki lho mulai. Tawarasian. Pengen Kodi, Rene bos, bos. JR ini. Keterangane piye ngono? ketemu pemburu-pemburu. Pemburu. Dulu dolan iku rene, Bos. Wong rung bedil aku serene. Pak Kantar teng putih jadi. Pak Kandar pun pensiun. Pasir. Pensiun seneng omah ae. Piye kok keterangane rene sik kok cerita sik. Mesin apa lah wong aku kok garap niki lho diapir ora niki lho. Kae sing gawa. Di sini apa lah yang petuk bola kawae. Nah, bolo kawan. Bos. Ngene, piye keterangane iki? Mas, Piye bar marane aku pindho kae. Ora ngetokno to kowe. Beres stres. Tinggal nang ndi? Hah, Bos? Tinggal nang ndi? Lambaran. Kidul ing Lambangan. Anding lambaran. Pak kuning anding kene niku lho gede. Sagong. Sanggup. Ayo sesuk ngobrak Ayo to. Kok nek gak kok emberen bereng ra apa-apa mbek Pak. Oh diobrak wong loro nyatane ya metu ngono lho. Kuwi nang ndi to, Dinggo? Kanton benjing. Sing enek. Kok Putih-putih enten. ya kuwi lho. Niku kewan apa-apa gede apa Nggih carane. Celeng. Oh saniki liar. Aku niat terus iku ngresik to. Wonge sanggup nesu. Opat iki. Apa Mas Mas? rasane kesel, Bos. Gak duwe mbok pitung gunung ngene lho. Baterai kesel iki gong kesel. Kali oke. Pak Pugu lempok aku ora. Jamune napa Mbak jamune? Jamune napa kula namung kenyakan. Ada nyangane dijak kanyurung pun. Danyange dijak kon nyurung. Nyurung sampean berarti. Nggih. Berarti ngampah terus ngenten, Mbah, disuruh. Nggih. Kompat maksudnya. Danyange. Nggih. Sampean iso nyeluk danyang berarti. Nggih saged tapi yang senes danyang ngono kula. Prewangan. Mboten. Sing penting kula ajeni. Oh sing mbok reksa kono sampean ajeni. Nggih. Siti Aji. Siti Aji. Nggih. Tapi niku nggih sadat ping 3 lho. Sahadat ping 3 ya, Mbak. Nggih. Piye Mbah jopone Mbah? Caca ben kaupat ngono. Melaku tenan. Gak ngapusi aku. Lah aku lho ngesakno Pak Agus. Alah. Mungkin nek batu munggah 30 kula leren. Wis bar menek to. Mas rong Pak. Tambah. Tambah siapa lho? Kuat tenan. Aku diobran bedat ping piro tapi gak eling dhek karena wong akeh iki. Nggih. Dan mungkin anu biji mungkin Pak ini kok mungkin Ren untuk biji yang mana ngobrolnya nyantai Ren niku kalem panjenengan kan banter. banter orang yang medal loh Pak nek pun dugi bedil ke alon-alon lho kula. Tapi nek bedil niku pun ngantos yuyuan lho Pak nek mboten depe mboten. Dadi kula nggih mboten saged. Jarak jauh antarane 50 meter napa 70 niku pun dicontong ta niku. Nah, niku nek obrakan ngentosi madheke jegret
wis tangan lama. Wayang juju sikil tindak niku der mungkin iki. Berarti kewan pelaku langsung ditututi bedil. Mungkin to. Nah, Aja ngenteni mandek. alah nek ngentosi mandek mboten asal kewan Karena obrane mlaku ide. laku. Ngenteni mandek jegel kaya sanggungan mboten saged. Ya, antarane jauh meter. Kulo nggih mboten saged bedil. Tapi nek purun nggih saged. Iso jane ya. Nggih. Jane ngobrak sampean karo nggo bedil nyangklo. Lha wonten growo mawon mat. Kula obrak ngedepi kula nggih kula waneni. Celeng gedhi waneni. Nggih. Lah mboten purun mengarep e. Arep njero gol sampean arep nabrak. Tapi nggih kula sesuk mawon. Lah kula nek diakem nggih malah kula emplung. Wis wis sak ngoten. Kula gegem enten. Heeh. Ya menek dimplungno. Nek dicakot, Lah nek dicakot celeng, mboten saged ta mboten ana napa kula. Ngoten. piye to Bapak sini? Maksudnya pripun? Nek dicakot celeng, Dimplungno tangan iki. Mesine malang ning cangkem ngoten. Lah ya kan nutu malah seneng kula nek nek celenge wani malah seneng. seneng kula. Menantang maut lagi. Menantang maut. Nggih. Estu kok. Lah Pak kula riyen warane nggih ngoten niku. Jalan kecaton mogok. Wong mogok apa yang ngemplok niku. Mboten isa mundur, wani. Lah nek mboten ngoten mboten kenging wong riyen mboten enten bedil. Namung isine namanya kelit pecok kali peso niku. Lah mungkin nek diakem niku kantun nutuk. Mboten Pak kula ngoten riyen. Niku sanggo wadhe beto samping tok lho Pak. Mboten bedil, nggih asal. Sanggeng tok nggo tombak, Bos. Sanggeng Nggih. jaman biyen. Jaman biyen. Samping. Nah, Sambeng. Samping. Berarti ning ngisore langsung di Nggih. Ora tasih tebih dislorong. Enten 1 meter kenging. tak menek dhuwur. Lah ladiane sampai niku kerit mawon lagu pas Abot ngarep. nggih. Monggo anu iso Enak ngoten. enak. Berarti gagange cilik, mburi, Nguri meret. meret, nyambeng. Ya asal terus sih Pak sanggo ngoten niku. Jaman biyen jak akeh kewan no, Nggih. Arakan arakan. jam 3 niku pun sami medal. Napa malih nek pun kecaton dibudake asu awar niku. Alah men pun mena. Asu liar. Nggih. Diparani tiyang niku pun walah badhe mangan tiyang tapi kula nggih wani. Lah nek mboten ngoten mboten asal kewan. No. Entek asu awar iki diapakno to, Mbak? Kok iso entek asu liar kuwi, serigala. Dukung ical ki ambak. Biyen akeh bahasa Wah. Akeh nek alas kono. Mangane wedhus kuwi. Mangan wedhus yo celeng. Iya, celenge di asline cilik-cilik duk tapi gerombolan. Kok citah nih paling ya. Pokoke anggere budak yo nyuwol ku sing mangan barek ki sing mburi. Suwol, wol. Pokoke ditak. Bature mburi nite. Lah sing budak kuwi yang nganggur nggur nyuwol tok daging. Estu kok ngoten niku mboten guyon lho. Sing ngarep ki godak akeh to. Lah iki nek sewel kan ceblok. Coba Daginge pan go sing buri. budak Godak terus nek gentenan. ayo gajah sing mburi. Gajah. Arane itu nemu nek ngepret betul ukur asu awan. Tak Asu awar kok kuat kok pendel. betul. Terus di ingon. Terus di ingon nih serang. Biyen. Sesuk anu aku ning Tegal kuwi lho, Kidul Mbahno. Kidul Mbahno. Gale-kalim, Salenge ning kono iki. gale-kalim roh gak kowe. Hah. Lah aku etane kuwi gablek. Salenge ning kono ning menyang-menyangan kono iki. Lah tengah mangan ijo kuwi sagru kuwi arakan 8 kuwi. Heeh. Anake 8. Lah piye nek kamu bedil? Ketrek. Cilok. Sing marai kurang betahe lho padha. Lah aku nak benene wis gelem nguyur sampe tumino yen iki. Urung menek lho ning nggo tresno oleh loro.
Urung menek. Nggih. Dadak mlengkero sedikit diyer nggih. Bro. Andi niku mbun. Wis ngantekno Mbak Dawat. Pong. Ya, aku kok anggere dina menyang ayo kan. Tapi setare tengan iki lho kenap. Oh, tak kena bener ceket. Juga niku. Ceket. Tapi ini enggak. Memang iki kan marane iki. Ya sudur bos. Jadi setiap hari itu tengah lah sangat Mbah. Sampean. Iya, karo. Nggih. Oh, gak, sampean gak tau ning pasar Sekar, bendino kok ning Bawon. Tahu, Pak. Jarang tapi. Golek mbako. Taman kota mboten nate, taman kota. Biasa. Wah. Biasa. Di Surabaya kasane ya ning Oh, yogane wonten sing ning Surabaya. mboten enten nggih ledang kalih Mbah Man niku, Mbah Yaiman. Bulan cara. Udah. Mbah Yaiman sugih niku malih kula. Wis wong ning Bawon ayo gluyur. Gluyur ya gluyur Mbah. Nek kentolmu Mbah, beyong ini kok kuat men to. Gembuk mboten atos kok ngeten. Nek mlaku lho. Tapi nek Setiap dalu, hari. ngoten niku mboten kemeng, Mbah. Kulino. Kulino nek awake dhewe semaput lho bendino lho 7 kilo terus. Jajal wong nang mlaku kemaris bareng ngobras sedina kene sore mulai loro kabeh awakku iki piye iki. Nggih. Nek sampean gak. Lah kuwi lho, Mbah. Sing mbok pangane apa to? Karbit apa to, Pak? Nggih sedor. Nggih kadang kala jamu madu. Madu. Madu lah golek dhewe. Wedi iso iki nek ditang balan. Madu jamune. Nebos cerita Mbah Dawat bos sing iki tak critakno iki ya Mbah Dawat ya iki. Mbah ngiti kamera Mbah. Nah. Di syuting gak apa-apa Mbah ya. Ora apa-apa bolone wong pada wong urane. Kira kita makan. Ora danten iki. Tapi ilmune tentang berburu tentang kewan iki gudange carane. Karena setiap hari ning alas ya dijak. Iki dalan iki turun apal ya, Mbah. Mbah mulai berburu tahun pinten sampean? Wah, awet zaman bar PKI terus sepi. PKI tahun berapa? PKI sing Swidak 5, Lah, swidak 8, swidak 5. Niki sampun berburu. wis karo Mbak Sarito karo jamane ora ana wong bedil. Bedil 5,5 lho. Wis sak kental 70 ya tau mateni. Jangan sak pedet ya. Nggih. Dari saiki ya sak kental 70 ya. Pak, dan kurang ngasuh bubun lho Pak. Obrak sapa-sapa kali mayang kalau Sarito karo gitu. Kula obrak itu medal sak menten. Sak kental 70. Sing sak menten. Siung. Niku dereng menek tiake mun ditembak. Lagu duk-duk ya. Sampeyan nak ngobrak pasti sing kuwetel sampeyan sasak. Nggih. Cacake uga Mbah meliwat dalan. Ha. Kabeh Mboten saged blos iki dibendhonge ya, Pak. dibentongi ya. Nggih. Dibendongi niku dibandem. Digemplangi. Ya. Cacake malah kur Ayo, cangkeme tok. Ayo. Tek ini tok. Nambah dawat ki brobos-brobos nggon turone. Nggih, saking apale, Pak. Tantangane saking apale. Oh, ampoh ngoten mboten. Saking Apale. apale turon. Saya gak gelem mandek berarti wis terancam iku, Mbah ya. Ya wis meneng ae ana ning ketelane kaya tiap bendhongan. Kuat apa niki putih-putih. Estu. Lah liar, Pak. Lah kula abene ulan 5 6 mulai kali gemino. Wis niat selesai. Damel wis setengah hari. Nyebut kene 3,5 hari. Sing setengah hari yo berburu. Nggih. Lah tapi jute batore icir kula nggih icir riyen. Ada meter sithik lho Pak, 38 kilo. Wah. Nak panen dipikuli apa nggo truk, Mbah? Nggih anu dibangkelke. Oh dibangkelke. Nggih 13 juta nggih 1.100. Bangkel. Dikerjakno. Mboten mendete kula nek kirane pemburu rino mungkin jam kalih mau mangkat. Jam 2 bengi ning Bawon. Nggih.
dhewe ngepaki dhewe. Nggih to. Lah mungkin nek enten Gak tau dikerjakno. nek mungkin nek enten tiyang nusul kantor ngadeg. Kamunya kawe, Mbak? Ya. Kamunya kawe. Eneng akeh wong do mek kabeh rek. Setat, Mbak. Gue kardi bere ya mek gue ren. Lah gak mendem makan do ya. Masa domenya niku mendem Mbah. Gue kan kandel gen kula. Nggih, Mas matur suwun. Ini ki nuruti jadong ya. Nah iya. Nah ya. Iya. Nah ya. Mbah matur suwun Mbah ya. Iki wis aku ngenteni Pokoke sampean. sesuk anu. Yo. Antarane pae jam 1 kon nang pedes siap. Yang siapan? Iya ta lah kok Lah rencanane tembu ndi ya? wis to mungkin nek lumpuk kanton mungkin. Lho, kowe iki kan bedhe sesuk lho, Bos. Menake Sesuk. sing pentinge menake aja ngantek kliwatan Pak dadi buka ragu tiyang. Komorut sing kidul nek pematian iki kidul buka. Nek kumpul kerja ngono iki Mbak Dai. Sing gede-gede ya. Nek di Nek kumpul kerja ngono. lah ya rono ya rono ra apa-apa iso. Sangat Gale iso ngo. Gembul dhewe Di telung kelambahan kuwi. lambaran. aya pas kok disangkani kok gunung watu idune kalongan mlaku ngidul dadi awake iki nyolot edak cara mulai. Sing Metu kali kelompok. satu kali kelompok. Iya kontratas makadaman. Seminggune ngoten lho, Mbah. Lah mungkin nek kula nek bisa ngobrol kali niku mboten menapa. Oh nggih, ngoten lho. Lah kali niku. Nanti jenengan. Oke. Lah mungkin nomor telepon kami tua lo gadah nomor mboten sampean. Lah niku. Gadah. Kami tuwa duwe, Yadin duwe. Wah kami tua niki kemecer nek. Dibrakno kudu badhe lejane. Iku karo kami tuwa barang. Lah duka. Sing ngobrak lho, sampean dhewe ku kesel to. Mboten kali yugan niku. Karo kowe Kali Pak Ain. ngobrak. Lah mungkin gak bajulan kali Ren. Alah yang tiga ning ngobrak Pak. Ya aku ning ngobrak ya dhewe lho Pak. Aku kadang-kadang bedhe loro aku dhewe sing ngobrak nek loro ya ngobrak. Lah piye sanggonge panas. Bokong ya. Wis ngene noh. Wis karwane kono wis tak obrak alon-alon karo gendeng. Ya der. Ding niku lho, Mbah. Ya karo nyanyi to. Oh, Gending gending. Jawa, gending Jawa. Assalamualaikum. Oke, terima kasih. Oke. Katok Wis sanggone niku. ngobrol karo Mbak tuh salaman, Mbak. Lah mbok sewengi apa kok kaya Betah ya? betah. Nggih, ya? Mbah. Mas Banun sampean ndang istirahat. Alah istirahat jam 10.11 dereng. Terus jam loro tangi neh. Iku bisa budal saiki lho budal. Kok hobi golek kewan iki piye to, Mbak? Sampean wi. Hiburan, Pak. Hiburan ternyata. Kopi sampean Nggih, hiburan ya, Mbak. tersane panjang umur. Panjang umur ya. Berburu, Berburu hiburan biar panjang umur kata Mbak Dawat. Kuncine panjang umur niku hiburan nggih, Mbah. Seneng bunga. Nggih, Oh, bunga ayam. ayam. Berarti awake dhewe perlu hiburan ya, I. Perlu hiburan pas Hiburane malah ngerum lho, kurang ajar to. Golek LC ngono kuwi. Ya Allah. Wes ngono, matur banun sing wis Hiburan ngikuti nyatro ayo katok kok. perjalananku hari ini ya, iya. Ki mau pas melintas neng arah pulang sekalian Sesuk mampir kene. di Mbah Dawat. Kapung lumpuk Hmm. nek ngobrak kok batere sing lincah gak siap. Sanggung gak masalah. Sing lincah gak siap, sanggung gak masalah. Nggih. Lho kabeh lincah mbak nak kon bedil ya. Mungkin enten kewan. Lho. Oke wis ngono, matur banun pokoke aso terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.